Oke, siang bolo. Siang ini meliput pernikahan Mbak Sita dan Mas Marno. Kerja bareng Sanggaria Sekar Arum dari Desa Tuban Pojok Watu, Kecamatan Sambong, Kabupaten Blora. Ini adalah prosesi kirap penjemputan pengantin. Gila guys, Mas Anto Kliwir cocok nampaknya. Ini adalah prosesi kirap penjemputan kedua pengantin. Dengan gagah dan tegapnya Mas Anto Kliwir sing bagus e. Oke. Kita saksikan dengan seksama. 반쪽 굴룩당장 극고 숙백보라 수고백 부인가 가요상 숙보하고 야 kaya nom-nomane Mbak Widi. Oh. Jos. Oh. Ngagem anting-anting emang gerah. Oh. Karlo Jianyar. Mesek ing Wardaya malah ketok baguse. Oh. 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 Gak maju. Eka, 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 eka. Ya, oh, wah. Ayo. Ngangsek tindak Eropa tekto manggalaning pahargyan. Akeh ping padha iki. Ping. Merah muda. Jambon apa ping padha? Tamat ya padha. Oh. Pindaning Sang Sri Narendra jengkarira pinakanten sari. Ya, saruk-saruk wong terus. Kenapa-napa? Aman. Dari kita mriki sakniki. Leng-leng ramene kang sasongko kumenyar mangrem ming puri laing kono wau wis kepareng jengkar saking sasana palenggan Wong Bagus Sumarno nganti kang garwa Dyah Ayu Masita Gustina gandeng rendang gula temepiring utang kena ginggang sarikma pinarasasa Agung Prabu Prabowo ilangoni pasma dasar kekapung gagah pideksa sembudha wirotama pramila jaying paluhur tandang tanggung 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 japrateng endon pantes tola. Ragamnya sapa sih? Bagus Sumarno Tadyo pengayoman keluarga datang kampung Yayu Masita Gusti Putri Ayu Lenceng Kanggo Busana kaparameswarine ngopo Akeh ping anu. Ijab kreasi tubuh mentung moto titi patut KTP samirana sumeneng betul kadang rang terjutan gawe Kamu mas miro pae tanggung mas kok gak kerja gawe tasane sasana harga kasus ngono. Dinadikan sang suku lan kula tuyut ibu sari dadi. Kadang kathah yo pengapit kairing putri Mas bali karo tepedhot. Satya kebal batang kantor kantor maksa kayu hanang dan sari. Kiri Mesa. 저자연 소자연 Oke bosku, inilah kedua pengantinnya udah jadi, udah selesai ganti busana. Et out et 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 out et ser Mas Anto Kliwir yang menjemput wih. Anto Kliwir sedang menjemput kedua pengantin untuk menuju ke mimbar pelaminan. Uhuy, dengan santainya Mas Anto Kliwir juga diiringi larasta musik. Oke, goyang dong, wis is at out at out. Sedang menjemput kedua pengantin untuk menuju ke mimbar pelaminan. Siang ini didukung Sanggaria Sekar Arum dari Desa Tubrem Pojok Watu, Kecamatan Sambong, Kabupaten Blora. Oke. Oh. Kiol-kiol artisnya dari Larasta Musik. Sudah menuju ke mimbar pelaminan. Oke, kedua pengantin sudah berada di atas mimbar pelaminan pernikahan Mbak Sita dan Mas Marno. Diiringi larasta musik. Oh, kial-kial joget-joget. Siang ini kerja bareng Sanggaria Sekar Arum Desa Tubrem Pojok Watu, Kecamatan Sambong, Kabupaten Blora. Oke bolo, yang mempunyai hajat pernikahan bisa hubungi nomor di deskripsi. Oke. Yo. Oke, setelah udah pengantin udah berada di atas mimbar pelaminan, ini adalah sesi fotografi atau foto-foto dari kedua pengantin. Foto didukung Aksa Fotografi Padangan. Oke, oh, ditata rapi dari tim Aksa Fotografi Desa Padangan. Oke. Oke, inilah fotografi sedang 1, 2, 3, cekrik. 1, 2, 3, cekrik. Hehehe, itulah bunyinya. Ya, seperti itulah. Oke bolo, inilah vlog kirap menjemput pengantin ganti busana bersama Cucuk Lampah Antok Kliwir di Sanggaria Sekar Arum di Desa Tubrem Pojok Watu, Kecamatan Sambong, Kabupaten Blora. Dari Ardi dan di channel, selamat siang, sampai jumpa lagi berikutnya. Matur suwun. Ayo Bapak Ibu nanti setelah foto bisa ganti busana. Ayo anu Mas Manggolo Mbak Domas pinarak rumiyin sediluk ya. Ayo pinarak. Pinangkring. Bapak Ibu sampun? Sampun foto? Nggih, sampun. Oh, nggih. Piye? Kowe njaluk apa? Njaluk sangu. Aku durung sangunan kok njaluk sangu. Sabar, sabar ya, sabar. Ayo foto riyin, tenang, tenang. Moro nginep kok, Mas. Pun yahmene pun mboten dobel malih kok. Anggapane nggih pun telas. Binerkahan rahmating Gusti kepareng panjenenganipun Raka Mas Didi nderek foto nggih Mas Oh Didi. Nika masipun wau. Masipun Mbak Sita. Ati cara langkan wau nggih. Heeh, sedelok engkas Mas Didi ndang tuk Ah. jodoh ya Le. Mas Didi muga-muga ndang nyusul. Amin. Pak Kidi nek nandur melon, melone Pak Kidi gede. Ha iki jenise Pertiwi ya menek-menek ngene iki. Modele mentur-mentur sawidak dina ceblok wisan. Wis tuwek. Ha, monggo foto, Pak, monggo. Derek foto. Sampean gak foto, Mas. Foto, Mas. Sampean foto. Ya. Nah, kersane foto rumiyin mangke malah diseneni tukang foto. Oh, cucuk lampah ning ngarep terus ngaling-ngaling wong foto. Ayo, niki. Pak Kajimu. Eh, Pak Haji ya, foto Pak Haji. Nggih, Pak Kaji monggo nderek foto. Menika anu jatahipun wonten kalih dasa rol, Lambe tak tapuk. Sing dicetak mung sak rol. Ora. Iki piye, aku manut Mbah Kidi wis. Lah iya, petani melon kok mung sak rol. Ora akeh. Lah iya, kurang akeh, paling gak ya setengah rol. Pak Ngalim nggih. Mangke kang kepareng seragam penerima tamu, Oh, mangke nggih. kasuwun foto nggih. Kersanipun wonten Pak putih. Linmas Sampun. monggo nderek foto, Pak Linmas. Oh iya. Pak Linmas nggih seragaman nika foto, monggo. Heeh, seragam kuwi. Dek biyen iki wong Mas Anto. Wong dek biyen gengsi dadi hansip, saiki malah rebutan. Lah kok ngono? Perkara benulan entuk gajian, entuk bengkok. Hah? Iya toh. Tapi mergawene ya tenanan saiki. Tenan. Beda.